lumembat wit krambil gade aja didunke iki bacet notrae ning aja didunke gading gading ana randha ndi lho wong kancane do nandhang apik-apik kok kowe kok sandhangamu kaya ngono kuwi saka ngendi, Gong? Latihan karate. Latihan karate. Sabuk putih aku. Iya. Paling rendah. Lho. Sabuk paling rendah kok mempenge ora jamak-jamak. Mbok dienggo kana ora isin-isin kaya ngono kuwi wong ora sopan ora. Nek ning tlatahe dhewe ora apa-apa. Iki sowan ning Surakarta Adiningrat kok. Katokan kolor training abang. Training abang kok dienggo ngalor ngidul. Nganti penguk ora. Ganti ya, Rek, ganti. Aku jane seneng ngene iki sumuke ora jamak-jamake. Sumuke kae tetep kudu nganggo klambung tatanane ora. Waduh. Wah, gaya tenan. Rambuté dawa, tak kucir. Ah iya. Ah, sowan endi, Kong? Karanganyar iki. Surakarta. Ha iya. Dalam acara pasca pemilihan umum pesta demokrasi kembali rukun dan damai memperingati Hari Kartini, memperingati Hari Buruh, memperingati Pildes lan sak piturute werna-werna terus 10 acara begiki. Awak dhewe tirimbalan sowan mrene kanugrahan banget. Luar biasa, kene dalang teng telecek. Mengkari milih wadene Bapak Bupati keparang rang putusan rawuh nang gone awake dhewe supaya nimbali awake dhewe sak rombongan. Iya. Sak kancane kabeh. Sak kancane kabeh arep kancane iki ora ana sing wangun diaturke nang kene. Maksude piye omonganmu iki sing cetha? Maksude kancaku iki janjane piye ya, Reng? Ana sing arani kompak, mergane kulino. Oh. Ya nyenengke. Iya. Wah. Ayo, mumpung wektune isih kobat, Tru. Tetembangan sing cara ngayujan wae ya Rek. Ngayujan ya apik. Lho, arep ngaturi apa kowe? Kowe sik sing tuwa. Kowe sik sing tuwa. Nembang sik terus mati. Lho. Kok nembang sik terus mati? Maksude wong tuwa ki parane arep nendi? Aku tak takon. Wong urip ning alam donya ki rak ngantri. Ditimbali sing kuwasa to. Mula Petruk ling ngarani sing tuwa sik, sing nembang. Kowe aku ya kira ngomongke tuwa sik gek mati nembang. Wong kok nggih mangsa, arep tuwa iki umure dawa ya iso. Sing jeneng bluluk kae cilik gogrok nang lemah mudar ya iso. Konjur tuwa kok dikon mati sik ora. Ya Reng, ya. Sawa sing kepareng nembang. Aku tak nyuwun pambiyantune Ibu Waranggana. Sing nomer Cirolupatma 6. Sing nganggo kacamata, sing nganggo tesmak. Ya. Sapa asmane? Mijel saka Kulon Praga. Ki biyen sindene Suwargi Bapa Adi Sugita. Oh. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Wingi bar juara sinden senam lho. Iki nek omong sinden ming juara senam kok jur apike nggo napa? Ngene ya, Tru? Heeh. Sing jeneng olah swara ki ana hubungane karo olah tubuh. Oh. Dadi swara iso landung, swara iso apik, swara iso bening kini nek kulina olah tubuh utamane senam kuwi mesti bakale swarane resik, apik tur kepenak dirungokake. Ning nek sinden keset anu olahraga swarane mesti krek-krek
Oh, ngono ya. Kuwi ana hubungane aja dumeh juara senam kok ora iso dipamerke iki ora pas. Hanembang apa? Nyuwun pambiyantune Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Lur Kambang. Ora. Kutut manggung setengah jam dhewe iki engko kedawan. Ya. Mijil ketoprak. Ora. Sing cara kuna wae. Ya. Sintom Parisana. Apa? Sintom Parisana. Sinom Parijata. Heeh, Sinom Parijata. Ya, pelok apa slendro? Seneng aku ki pelok, slendro ki angel. Pelok. Ya. Dinger pelok. Gamelane penake ra jama-jama ya, Tru. Heeh. Ya aku nek sing duwe aku wis tak dol. Oh. Ya aja wong jeneng gamelan kok didol. Apa-apa kok tok dol, apa-apa kok tok dol wong kok ora betar. Ayo mangga. Ayo mangsa-mangsa sepi ngene iki padake. Aku itu kumpul sawit dadak dodol rongsokan kok, Tru. Coba kaya ngapa diunekake. Mangga Mbak Ayu. Digirangi ya, Tru? Heeh. Enak. Wis rasah ngajari. Ya. Iki sing perlu dibenahi penggirong. Oh. Tambahi wonge apa tambahi apane? Benahi cangkeme, Tru. Oh. Ya ora senengane ora. Ha mesti lho bola-bali anggere tak kandhani. Nulajaku utama wis gaweane penggirong. Mbuh cangkepane apa? Sing lanang seniman kuwi mengo bareng mesti kok dadak siji sik lagi siji nusul lho. Kok mesti ngono lho. Heeh. Culke nang tol wae sesuk lho. Sing terutama sekatno kuwi. Bocaran duwe ati kok tok bebeda wae to, Gong. Mangkelake kandhani ngene ra jamak nek kon remi sregepe ra jamak-jamak. Yo teruske. Wong agung. Delon ora bareng tetepan. Ngeksi. Saiki rada lumayan bareng. Heeh. Ya ora apa-apa. Teruske Mbak Ayu. Kepati engko dileti sak klenengan iki engko ora bareng meneh. Oh iya. Angel kok kandhan-kandhanan. Ya wis ben ora apa-apa. Gedhing aku. Ya wong gedhing ya tok jak terus kok. Ora ana sing nyuwara apik. Rungokke, Tru. Ayo yuk.
tambah mentit ngono kuwi ya perlu tenaga lho kok aja dipaido terus. Memper ngono kuwi rekoso tenan. Aku ki ora maido dandani. Wo. Dadi perlu didandani nek ora dikritisi. Napek. Coba. Engko ora sing siji tegane kambel ijo. Sing siji tegane kambel gading. Terus dadak toleh-tolehan sik. Gading po ijo, gading po ijo. Terus kebacut dang tak tung tak. Ora to ya. Malah leren jan. Ya. Kambil gading rak tegane ngarep mau ayo suara suling memandang garane dalan sepur ke gulane. Oh ya aku krungu amu kumbi pancal modar ya aja duduk kejem aku krungu aku dalan sepur ke gulane. Ndur kon dilatih rel. Ayo, kudune jenang glali ngono. Ya, ya ora apa-apa arang ya ngumpake lambe angel. Ya, teo dintekke. Sinom ya tekan seprene isih penak banget ya penak sinom ki asli kowe. Dirasake ya temonjo gamelane ya apik dituthuk wae disenggol wae muni. Mulane nabuh ya ora patek ada rekoso sing ngendher iki ora kaya nek mbingkil. Ha iya. Nek nganggo gendere dhewe bisa lontek rumyang. Nek iki halus. Iya. Ya pancen ya iso halus tenan. Iso halus tenan nek gamelane apik iki mula yasa gamelan sing apik terus. Ya. Ora usah kuwatir. Ngono. Pembalung ya ora gathuk balungan siji lan sijine ngene dhewe dituthuk dueng ngono pian. Ya sesuk didandani. Aja didandani kae wajibe pensiun. Oh. Ya ngono ya kok. Dadi apik. Kanca-kancaku ya butuh alat sing apik. Oh iya. Butuh alat sing apik. Tuku wesi wae truk malah asik lho. Tuku wesi iki tundang tak klek klek klok klek klok. Engko kenonge diuthuk ora ning tre. Ya. Wah, malah semu. Ya. Ayo ganti kowe, kecek-kecekan. Apa perlune, Truk? Ya, slendro rek. Pindah slendro meneh. Nanjake. Arep rujak jeruk, moh. Arep goyang Semarang, moh. Dak kepala sama kepala. Wis jelek kok kepala sama kepala karo aku kowe. Ya wis rada jelek. Ya oke, wis arep ora kompak karo aku ora masalah. Nembang apa? Tak nembang kok tibake Ladrang Sorayuda. Wah, apik kuwi, Truk. Urung karuan. Engko nek kleru nabuh barang kok urung-urung kok wis pos. Optimis banget ora. Dicoba sih, ya. Kayak apa? Lungeng gadung.
Oh iya, kuwi caranya. Rumambat wit krambil gading ana randha menyang sendang metak-metak nyangking mentong mano udang hamencok neng papa gedang ucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duta ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang piung nyo anakmu mongen piung gun Kowe iki ngopo ya, Reng? Maprinding aku. Suaramu jan nganyut-anyut tenan. Longeng gadong. Keduwuren. Hah? Keduwuren. Longeng gadong. Oke, aku nek kalah suarane karo kowe. Kukut jagatku. Ya, coba. Longeng gadong. Rumambat wit krambil gading pita suaramu ya wis suwek rek ngeter ngono lho dhewe-dhewe ngono aku iki mergane treble ya ana randha menyang sandang metak-metak nyangking meentong mano podang awencok nang papa gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duta ngombah jagung kepleset kecemplung gedung sing jeneng kuwi udu suluk dadi kepleset kecemplung gedung aja ditambahi yang piang nyana mangen piung agan awita ya pinter kakangku pinter ayo iki awaten aja nganti iki muni nek iki muni blokon ya mau cakepane to lungeng gadong senau to iki iki nang Surakarta ya malu aku nek tak lagi kaya ngono kuwi ya coba ya mau cakepane to lungeng gadong semono sepira semene lungeng gadong alus bagong suarane ya wis ben nang kene rumambat wit krambil gading aja didunke iku bacet notrae ning aja didunke gading ana randha ndi lho
cakepane iki ana randha. Asem tak kira ngabari. Ana randha menyang sendang ana randha menyang sendang. Apik kuwi. Medak-medak megal-megal. Heeh. Medak nyangking mendong mano bodang ma semono wae mano semene wae semene mano mano bodang munggah sithik oh suarane aja wonge mano bodang cocok hamencok neng papa mama papa gedang papa gedang kok papa mama apa papa gedang nucuki nucul karo nucuk padha wae ning iki cakepane nucuki waing kemundung dimate nucuki waing kemundung kowe aja noleh to nggo nek kowe noleh kleru larasmu mesti kleru mundung ane rasa melu ora iso dijak to ora iso dijak Kiai Duda ngombah sagung Kiai Duda ngombah sarung jagung kepleset oh mesake terus iki cakepane kok ora ngene ora kepleset kecemplung keselepet nah bener ki sih ilate bener iki keselepet kepleset kecemplung kedung yo kenapa itu iki ki tembange tak kira nek sambat e piung nyo anakmu mongen angel iki ayo kudu ajar piung nyo anakmu mongen iki lho Kong yang hati-hati heeh ya marai lali kowe yang piung nyo anakmu mongen guyu tak kowe aku kleru kok yang piung nyo anakmu mongen ki sendal pancing swara ngene iki angel yang piung nyo anakmu mongen iki nek ora sukses aku ora mbagong lho terus aku nek ora sukses ganti katokan cekak ya sukses mangkel aku ya wis yang piung nyo anakmu mongen yang piung nyo anakmu mongen iya piung angel gunal kanel tibake Kong lho tibake gending oh maksudku tak kira aku sing kon niba ora tibake gending mak aku gemang dipondong sing klambe abang wah apik
Yang sithik truk. Nek cara ngayojan yo pancen tembange ming ngene iki wong iki ming dienggo jogetke petruk kok. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang ning oleh jenenge apa reng Sarayuda. Nah. Ning ana lile iki ladrang jenenge apa Gong? Marawuda. Apa? Marawuda. Sarayuda. Sara apa Mara? Sara. Wuda apa Yuda? Yuda basa ora. Mak aku kemang dipondong sing klambi abang ning ono. Biyen aku nek nang omah senengane aku joget gareng sing ngendang yo ring yo. Ah, templek biyen. Yo ring yo. Dlang. Tung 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 tang tung tang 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 tong tang tang tong tang nang tong tang blur nang tong tang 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 tong tang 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 dulu nah tang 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 biyen jaman gamelane bapak isih sadurunge didol aku ora dijak latihan karawitan kowe mbiyen isih nakal banget kok isih dolan terus kok kowe mbiyen aku karo Petro wis latihan mau kendangan apa ya? Ladrang. Aku wis latihan dhewe. Lho, apa iso? Mungkin. Ladang lho. Wiwiti terus? Ya. Maku kemang di pondong sing klambi abang tak dungdang. Telat. Mbok dipresake. Tegese telat ki lehmu tak tungdang kuwi lho. Maku kemang di pondong sing trandak tak dung ta tung ling da dung dung da terus iso ya kok dan dung dung da dung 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 da kecepatan irama sisi kok disemarangke kuwi drijine iso pridel kowe mangke tok trampil ora iso ngowahi pernatan yo lho iki Pak Mantem nek lenggah ku seneni ora sok ngajari sing werna-werna. Ora ento nek lomba ya lomba tak tang tak tung tak oling lung la tung tak tung dang tak tung dang tak tung dang urung no dang kok sike dang kok sike le yo le ayo na ayo na ne dlang kono kok gendeng wong barang suwo kok malah didlang kowe iki ngajari ngapa blusoke aku iki ngajari kok aku ora bener coba aku sing nyaron aku sing demong terus ya wis sing ngajari Bagong. Ya. Ale dang dung dung dang la dang la dung dang la dung dung dang la dung dung dang la dung dang la dang dung dung dang dung dung dang ayo kendangan nanti ya mau kene len gambleh nganti rekoso kok kendange ilang ora tak bedah oh ayo gamelan kok disuweki nggo silet men ra iso ngendang ora tibane nggon tengah-tengah ning kowe bar dlang tung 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 tang tung tang din tang oh tang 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 din tang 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 din tang tang din tang din tang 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 din tang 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 din tang din tang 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 dlang tang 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 dlang tang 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 iki ngopo iki Gong aku seneng kepengin kintil-kintil kintil-kintil jungkulmu mlocot ora kuwi lho nganggo driji dituthuk ke tengah dulun seneng tenan rasane aku putol puas putol ayo ganti kowe le aku engko ndak wektune entek
nembang sing kepenak. Siap? Ya. Aku nembang bangsa lagu-lagu apa nganggo gamelan ki ra padha cocok. Oh. Asing tok senengi cara kuno to. Aku ki alirane pop. Oh. Oh to. Sing tok senengi pop mie. Pop mie kayak jarang panas terus gujuke ndasmu ya. Rasa emosi rek. Aku mangkel keket mau omongane iki. Oh, aliran pop kon durung pop mie. Aku ming mie. Ono ora? Ora ono. Ayo padha prihatin bareng-bareng. Jenggulmu mlonjot ora. Pelok ah? Ya. Pelok. Tembange apa? Sing paling apik lan sing paling tak tresnani iki tembang sing kur, Truk. Ya. Sing apa? Pelok barang bukane bonang jubur gunung. Nek cangkemmu tak dondomi apa to? Mau nyebut apa? Jubur gunung. Gugur gunung. Wah, ganti G lho saiki. Ganti G ora. Yo, cilulut ding ding cemrong iki lerep nang ngendi? Omeng mubeng wae ora. Ayo, bonange Mas, dicucuk. Lilit. Teyon dublane cucuk. Kowe anggere ana sinden kepuyuh. Kowe lho. Ah wong bendina melu kok ya isih do kemeklong apa to? Lilit. Yo. Lilit. Kancane do gayang Raja Makoke meleng-meleng malah ora blas ora nyuwara ora barengi sinden. Mohon ada pengakuan dosa. Ya. Sapa sing awalan mau blero? Ana ya. Ana sinden anggere ngantuk wis ora kontrol babar blas. Nani ayo krungu aku terus do toleh-toleh anu ta
Iya. Marai aku males nembang. Ayo ora serius kok ya. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat diulang-ulang akeh mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris tembang biyen kok penak-penak banget ya terus kayak anu nadane iki jane ora patek angel-angel ning dirasake iki ning rasa iki iso mengena iya ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat diulang-ulang akeh mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris sonane gara-gara wong loro bae. Apa iki, Gong? Iki diskriminatif. Waduh. Kata-katane aku iki termasuk anake Semar lho. Padahal aku nang ndi-ndi mesti der lho. Kok ora tok, Jak? Apa kok ora butuh dagelan iya? Jajal nek kira-kira kowe apal wong kowe nembang mau ya meneng bae didum wong telu. Ora ngono. Persiapan iki aku ya. Didum wong sing adil lho aku mah aku nek kei nggon gosong. Lho nggon gosong piye? Jare dijigar telu. Maksudnya tembang iki didum wong telu, sago ora. Sago padake cah ora cerdas. Ayo, ya ayo. Iki wis wiwit. Ya maaf. Ora ana nesu ta, Tru. Ngono ae njer mendeli kowe. Nengah. Ayo, kanca, ngayahi karyaning praja kene. Ayo. Maksudnya kene. Handi. Wong ya urung ketok kok. Tembange gugur gunung tandang gawe. Saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Ayo. Etung. Gang etung. Ya, saiki. Tempe loro. Sate ndok telu. Sate ndok didelke matamu kuwi ya. Cira lupat. Maksudku wetung kaya ngono kuwi kok malah ngembuk sate kaya ngono kuwi cira lupat maju papat diulang-ulang akeh mesti enggal kanggone olopes kontol blekok aku gak nek kontol ganti blekok kontol ki nek nganti penyebutane salah nek nganti dadi kontol ayo piye napa sing salah wong kuwi tembange ngono kuwi. Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris. Kuwi nek tembang kuno, coba saiki sing anyar. Kowe Gong. Ning omah rasuk. Salone tok lebokke gentrong to. Wis kon njaba sone dong dung. Kae nyetel apa kae? Men kendang tok. Aku ana sing bengok-bengok. Bojoku ak tendange. Kayane wong nak nyanyi udu ae emosi kok. Ah iya. Ya, tembang sing anyar apa? Iki sing lagi kenyer-kenyer ya, Tru? Ya. Sing nyanyi ben Mbak Ika Suhesti. Ya, apa? Gembus Asmara. Apa? Gembus Asmara. Gubuk. Pak gembus dengkulmu mlacat. Gubuk asmara kok gembus asmara. Oh gubuk to? Nek ora ana gembuse? Ha ya semen ora. Ayo Mbak Ika. Ya. Saka ngendi Mbak Ika? Mung kurang 10 menit lho, Tru. Iya, tenang-tenang.
Rasa kuwatir. Sik tak rendetke jamku. Ya. Ya tetep engko bubar yo nek tok rendetke malah padang. Sing protes Wiyaga. Wiyaga ki mau tekan kene aku tekan transit ulate wis do peteng kabeh. Salah kowe mangkat dhewe. Ora njajakke. Ayo do kapiran. Wiyaga ki mangane mung gumantung le njajakke. Kejem tenan kowe. Kok le ngino banget mati kanca-kancaku ya iso nek kon jajan dhewe. Kok njero le mangan gumantung le njajakke ora. Rumane ora tok jajake njero ora mangan po. Mangsane kuat wae. Wiyaga peng-pengan. Paling urunan. Ngerti aku, sisteme ngerti. Anggere aku ora bareng bis ki mesti sepincuk nggo wong telu. Wah sing penting nggo nyapih cacing. Heeh. Men rating kruwek. Ha iya. Dah. Mas Dedek, halo. Ya, sip. Heeh. Kowe wis tawar mayang ning daleme ra sida to? Hus, Tru. Isen aku. Kuwi salahku wis tak janjeni kok pokoke. SMS wis tak simpen. So nek sampean digawe Mas, aku sing kudu mayang. Gamelan mang nyewa. Lho. Tak teri saka Yojo. Sound system tak teri saka Yojo. Aku ndek utang gedhe karo Mas Dedek. Wong kowe ya tau gulang-gulung karo panjenengane. Heeh. Tau tak ndemi bareng. Oh. Esuk-esuk masak endhog diurak-arik mergo mendem. Ya jaman biyen kowe isih seneng. Saiki wis rapati nolak aku tuh. Oh. Anu maksud rapati seneng. Ya wis sing leren wis tuwa lho, Gong. Ayo, Yuk. Yo, mesti dadak senyum sih lho karo aku kowe iki senengan. Dibawani mboten? Dibawani. Nyingkar nyingkur anyep wiwi tane nyingkar asem kopi jahe, Gong. Rasane beda kaya teres. Nyingkur lingsam yen ke lelampahan kangkang wuri tresno tulus nadyan nengku buk asmara Bar iki wis lho, Le. Iki terakhir. Ya. Mangga. yen liwat aku kelingan gubeng kae biyen tak seleren nengen sampeyan ngebak tulisan Jelas.
aku to. Ya. Aja ana sing melu-melu. Ora. Jogetana dhewe. Ah tak nikmati. Ya. Cadetan sajroning Cadetan. anggere ngene iki wis ora iso leren tenan ya. Krungu kendhange rasane ning pinggul iki kaya obat terus. Oh. Glung tantung tantung blang. Tung tantung blang tung blang tung tantung tantung blang tung blang. Sanana ku bekas marah tung tantung tantung blang. Wiwen ta tantung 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 piye kok do meneng kok do ora antusias to rada mundur to ya piye aku nek ngene iki wegah lho nesukne gara-gara ngene iki males aku ngene iki wis mempeng kono kiting mripate malah mendonong gong wis dari pisan kas ayo disemangati ki sing kedua iki apa iki oh lagune sapa Obi Mesak
Sing ngendi lagune Abi Mas? Sing ngendi-endi pokoke. Yo, diniati yo. Ayo. Ki golek sing dangdut rada keras. Pemane yo tok tok tung tok jujang jujang indung tak tung gendang indung tak tung ngono sing semangat aku joget Petro joget garing ya joget Aku wis ora joget. yakin Cit nek pancen wis ora sehati nggo ngapa awake dhewe kumpul ngene iki Gong. Noleo. ana sapa santen semare wedong ketok kok Len oleh ki aja ombo-ombo. Sithik wae. Sithik, dadar oleh sithik. Kurang akeh. Noleh sing rada akeh. Ngono lho. ngapa ya Cok? Ayo to, gawe wis to, mbane kowe engko kepirangan. Ayo ora apa-apa Ndara urung tekan kene kok wis Ding Wis ndeng piye ora kok jrelek raine ora. ora omongi kok asem kok isin aku Bagong dalam wis likodo gegojekan. kowe kandhani ngayal kowe iki ngomong iso ngerti ora Ndara wis rawuh ki kon wis legojok malah doting pecicil mripate ki cok Iki cah iki ngopo ya? wong sing salah ki kono kok ngeplaki wong kowe krungu ora ya Ndara ngendika apa Wis lek gegojekan. aku mah pecicil mripate nantang Ndara kowe maido karo Ndara kowe ha nek wani karo Ndara Abimanyu langkai dhisik mayite Bagong Cah iki ngopo ya? Anggere muni kesalahan kok sapa-sapa dilebutke. mangkelake mangsana isin e Ayo isin ya wis kok gaweamu dhewe kok isin ora. aku ora ngomongi ora golek alem kok ndak dikira kepiye mangsane Bocah-bocahane pancen. weh Vespane metu Wis pot. Kurang ajar ora. Bapakne kok padake Vespa. Wong Semar, kula wonten dawuh, Ndara. Aku bakal nglakoni tapa ngening kecipta sedhira eneng kene wa. Tunggunen wa Semar. Mareka den prayitna semuriris. Ong semurire seka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi ong Nara Gareng Petruk krungu ora we. Ndaramu arep nglakoni prihatin sedhela. Tunggunen to le bapak ket mau mripate wis ngantuke ora jamak. Aku arep turu. wong tuwekan ora Jawi Ndara malah akon anak-anake kene aku ora akon Petruk ndak iso kedisian Petruk malah ngrekoso aku reng Aku ket mau bengi iki rondo ora leren sprene nderekke Ndara. Aku tak turu kowe njaga Ndara. oh slontrak Aku arep nganu kok dadi badhut ki ora. Kedisian malahan. Terus ndaramu ditunggu, Gong. Ndara ditunggu. reng Ndara ditunggu Aku ngantuk banget. Aku ya ngantuk banget. aku semono uga bareng dangdutan iki mau jan krekes-krekes awakku Tru Iya. Ya wis dinggo teruse. ngene wae reng gentenan kowe jaga se engko nek wis 2 jam apa sak jam engko nggugah aku genti jaga kowe genti turu Yakin? yakin iki tugas bebarengan ora kena iren kudu adil Ya aku kari manut wae.
rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga iram kang tumingal kendel madyaning wana Sang Abimanyu kadhiraken Sanggar Padmanakawan catur dadak ingkang malumpat grumbul wonten sardula ingkang sakjaran teji gedene merpeki unggane ngrisan apegik sound system Agam tangi kang ana suara mangkel aku gimana wong kok jiri ra jamak-jamak reng ora trewet lho iki wong arek ngaso lho gareng kepruken watu sira iku lah kok dadi ana wong arep turu kok rewel palu meneh digedhekke reng apa dadi wong lanang ki aja jire-jire ditoleh ana apa digagapi ngutangan ngene iki apa to apa nek mung perkara engko nek empring gathuk rumprik iki sane ngono lho reng tak gagapane ya mak genyu Etra kuwi debok basa mbok ditoleh wong tak tendhangi tak pinati wae kok mangkel aku tak tambahi kornel wonge padake bal kok ora mbok ditoleh ora iya dadi nyemelangi abape ngopo reng modar kowe gong tangi ya gong aku ora tak bandem ora tangi cakahe goleke tugelan glugung lho weh malah bandem apa ya kae jan jeleh nyawang gelaring jagat padang rembulan awang ora ana apa-apa kok ki modar ora kowe kapok ora kapok aku jan ora percaya karo kowe betroke bandem betroke aduh ngapa iku kena Ndara Abimanyu cenanangan ora aku kena bandem ki mataku siwer kon bandem ora kene kowe wae reng ya lah weh ngapa reng nolea tro nolea ngono oleh kok jiri kowe iki palune wong cah jire ora wani karo petengan kok jenenge Semar kae semar dislametke kok mentul ya reng kena bokong kena bokong Semar iki bokonge empuke ra jamak-jamak kok golek watu aja kok nek gagar utak men ora nggo watu ora nganu Bagong ngandel ora gagar otak kae wong macan kok diunekke Bagong ora
Kapamu kapan mula ora sok sembrono ora. Wah. Slamet. Slamet. Piye, Pak? Sapa bandem dasmu nganggo batu sapa? Mang cilik kok, cilik dengkulmu mocot. Iki lho, tatune wis sak gegem kok cilik. Kuwi berarti eling ngenani bola-bali Pak kowe. Bola-bali dengkulmu ora pono kawane wis ora ana. Ah, untal malang kowe. Wajah, Pak. Wah, ya. Diwasanmu kowe aja meneng wae ya Pak. Mer kowe ora meneng wae mer. Ora api manyu Pak. Ndaramu kena ngopo Petruk? Kowe karo aku nyingkir Ndara Abimanyu nglakoni semedi eneng macan burine awake dhewe mau. Macan nyaut Ndara Abimanyu tanpa diwenehi nggon. Ndara Abimanyu diuntal karo macan. Weh! Yuk cangkem wong tuwa nggo dolanan. Semene iki nganggo antan-antan. Kaget ki mbok yo, wit ngono wae kok. Wah, akhirnya yo kaget. Lambeku dingenek-ngenekke. Ya men kok lho. Piye terusan? Daramu dipangan macan. Alah, aku seksine, Pak. Yakin ora golo. Ndara mangan macan, Pak. Kuwale. Meneng. Rasa omong. Iki tindakke. Ora dicokot. Ora kok. Ndara pangan macan, Pak. Ndara pangan macan. Petruk mlayu ana ning Amarta matura bentaramu ya, Bagong. Ya. Bermulore mangusung yo ngamblengeng. Wah, kaya wis adoh nggonku mlaku. Pirang-pirang desa tak liwati, alas gunung tak unggahi. Petruk mlayu-mlayu ke Bagong ke eneng apa ngaturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning pati? Listrik.
Truk. Ora sembrono. Nek Ndara Werkudara nesu, bres ngono cilaka kowe. Matur sing apik. Pedro. Nun. Listrik sapa sing mati? Sampeyan niku nek tak kula ndagel sampeyan aja ndagel. Ah, materi pasaran kula. Engko njur Petro ora metu ora apa-apa nang Werkudara. Agan carane ngoten niku kula sampeyan materi karo rezekine kanca nang ngoten niku. Sapa sing tekaning pati? Kula nderekaken Ndara Abimanyu teng tengah wana mboten ngertos sangkan paraning bilai. Wonten macan sing wantun nedha Ndara Abimanyu pejah dipangan macan. Wah. Nggo plinteng ora kok? Kok plinteng. Matur apik-apik kok tanpa taliwara bres nang rai sikil. Aku ya gumun kok mesti adegane ngono ya. Ndara Abimanyu dipangan macan ya to? Heeh. Iya. Tekanku nganti ora iso males karo kowe. Ditenono padake aku ora iso males karo kowe nendang sirahe kakangne wong nandur bakal ngunduh gong tak kandhane. Dalah iki sapa iki? Satriya Gagah Werkudara. Kowe sapa? Sardula Seta. Aku sing tunggu alas kene. Kowe sing mateni anakku Abimanyu. Ya, dadi seni-sening wetengku. Aduh. Member Abimanyu dipangan macan. Loh, kok member? Macane ampuh. Wah, tendang ora dirasake. Cocok nganggo kuku Pancanaka ora dirasake. Masa Ndara Werkudara kalah karo macan? Kalah. Lah terus sing belani Ndara Abimanyu sapa? Pedro, Nun, aku duwe wong tuwa. Lah nggih. Suwargi Prabu Pandu. Dudu. Loh, Ibuku Kunti arep ijab. karo sapa? Kalih sinten? Prabu Pandu Asmara. Kuwi wong tuaku sing anyar. Loh, napa nggih? Yo. Wong tuaku ora iso gawe srana barine Abimanyu aku ora ngaku jenenge Pandu Asmara. Pun monggo mawon, Den.
Raina sumubang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkane gara saketer kene dongane engkung ler sing pene panca bebetoking ayam wana mrak manguwuking pagakan Antasena piye Mbah nganti tekan wakyaning mangsa kala dina iki lha kok dadi wong tuamu Jodipati durung bali marang Praja Ngamarta lah mbok ya tetaunan wis to nek bapak ki goleki karo wong sing nyatane lenggah neng kene kuwi arep ketemu nek ndi coba aku tak takon karo kowe lah ora bakal ketemu to lah ya sampeyan ki sing kurang gawean bareng saiki wis lunga sawetara wektu bapak wis tindak malah simbah sing nakoke mau-naune piye aku ora wis elek-elek to ning sampeyan wangkal sampeyan wangkot ayo wis monggo ning saka pangiraku bapakmu mesti bali mergo wong goleki apa-apa ki wis pancen ora ketemu sarta nggone ngulir budi wis ora bisa tekan sediane mesti bakal bali marang papan dununge oh ngono iya dadi ngertine simbah bapak mesti bali wis to percaya aku mesti bali tekan kene Antasena sarating pandam sumala amadangi jroning pasareyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiap manangkung dereng ngantos paripun sami Balwacana kasarupraptaning Raden Werkudara wah bapakku Pandhasmara kowe kelangan putu bapakku lho iki kaya Werkudara iya bali kok ora bareng karo adimu Sedewa perkara Sedewa mengko gampang nanging iki ana bab sing luwih wigati lho bab sing luwih wigati piye ngerti yo yen to putumu kuwi pirang-pirang klebu sing jeneng Abimanyu ya putumu kuwi anak Janaka kuwi anakku dhewe nanging ngerti yo dina iki putumu Abimanyu tekaning pati lho tekaning pati sebabe apa? Dipangan karo macan jenenge Sardula Seta. Lah kok dadi kowe ora mbelani karo anakmu Abimanyu? Wah, wis tak ketok kasudebianku parantene aku kalah. Mula yen kowe arep rabi karo ibuku Kunthi kowe kudu iso mateni Sardula Seta. Kowe lah keparat karepe dhewe.
Nalindra ngamarta wong tuane Pandhawa Prabu Pandhasmara kowe sapa? Sardula Seta. Lho, yen ngono kowe ingkang mangan putuku Abimanyu. Ya, ora bakal bisa urip. Wis dadi isen-isen ning wadukku. Ora tok balik tak pecah sirahmu. Gerak limpah. Aduh. Rukat gegep Sardula Seta miwah Prabu Pandhasmara. Nalika semanten uyah ayo Baskara titi mangsa. Ical wujuding Sardula Seta nengge babar sejatining wujud panjalmaning pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman ingkang kancing gelungipun Kenarya Tapa Nata Ndarawati miwah dhateng kantun Raden Abimanyu. Prabu Pandhasmara bali asal mula bukaning wagil Pandhawa Raden Sedewa. Wah! Kakangku. Iya, Dimas. Anoman. Abimanyu. Inggih Kanjeng Rama. Wah, Sedewa. Inggih, Mas. Tak goleki nang ndi malah nang kene. Saka ngendi kowe? Inggih, mboten saking pundi-pundi. Ora saka ngendi piye? Aku didhawuhi Prabu Pandhasmara, calon wong tuaku kon goleki kowe. Kok kowe malah nang kene? Ih. Nyuwun pangapunten. Menawi lepat diagem pangaksami Kakang Mas. Ingkang dados Pandhasmara kala wau. Sapa? Kula, Mas. Kowe. Inggih. Wah. Edan. Wah. Edan. Wong geram kok tekan dindi kowe malah tenguk-tenguk nang omah. Pedro ngopo? Sing dituthuk niki sing mak celeng kula. Tambani wae piye? Saged napa? Iso. Mbok nyoba. Tangane gedhe semono. Nggo nyaduk ora. Wah, Kresna kakangku. Pon Kakang nglakoni tapa? Siadi tak takoni kowe mau nalika goleki Sedewa. Ana gendaka sing tiba ning ngarepamu? Ana. Saiki nendi? Jarine Durna bapakku isine wisa racun. Mula banjur dijaluk Durna bapakku aku ora dikeparengake nyekel wujuding gendaka. Lho. Gendagane digawa Durna. Iya. Waduh, waduh. Lah mongko kuwi wujuding Wahyu, kang aran Wahyu Tirta Kabulayat. Lah kok malah to meneke Durna ki kepiye Werkudara? Wah, lah wis iki senengane ngono kuwi kok. Ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Wis meneng. Meneng wis ra omong. Cerewet ajar. Ya menggenake omong niku isine Wahyu kok dadi diparengke karo Durna niku pripun? Petro, Nun. kowe rak sok maling to? Nggih. Kowe tak kongkon ning negara Ngastina. Nggih. Meneka beteng. Oh nggih. Iso nyolong Tirta Kabulayat wujuding gendaka. Njaluk apa tak turuti? Yakin? Iya. Iki ora apus-apusan lho iki. Ora.
Kang Grapus sawisan titenono. Ora Petruk wis to njaluk apa tak turupi. Oke, tak mangkat kula. Ning entuk lho liwat dhuwur barang itu. Sakarepmu keprigelamu nggonmu nyolong ketono. Siap. Sering Astina Maha Prabu Duryudana nalona ngandika duarining Sun Werkudara Bawadana Wonten dawuh, Ger. menapa menika ingkang winastan Gendhoga isi tirta kabulayan. Leres, leres. anggen kula glembuk saking nanganipun anak kula Werkudara. Mongko dawuhing para Jawata, sinten Kurawa ingkang saged ngunjuk mboten kitang setetes-setetes tirta kabulayan menika badhe jaya mbenjang Bratayuda jaya binangun. Nggih. Lajeng syarat-syaranipun menapa? Kakang Durna syarat sranane kepiye? Supaya tirta kabulayan iki sarata dening para sata Kurawa Kakang Mremban ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu Om Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng Putulun Ger Duryudana Wruhanira kulup ulun dewa saka kayiwangan manabda paring sabda kelawan jeneng kita kulup miturut pengendikaning Sang Hyang Bathara Guru sapa ingkang bakal ngunjuk tirta kabulayan yakti kudu siram jamas Dewa Sraya kanthi nganggo sampo biyore kanthi cara mengkono wis resik lahir lan batin kita yen wis kelakon siram jamas Dewa Sraya kita diwenangake bakal ngunjuk tirta kabulayan. Wis Ger, cukup semono kang dadi sabda ulun. Ulun kundur makayangan Ger Duryudana. Bawadana, Wonten dawuh. mireng menapa? Sajaipun dewa sampun narbuka pepadang tumraping para sata Kurawa. Kurawa kinen siram jamas Dewa Sraya sedayanipun mangke lajeng tumuli ngunjuk tirta kabulayan punika mboten kita namung setetes-setetes. Lah ingaten Kurawa dipun ketapaken pados sendang ingkang wiyar sami siram jamas wonten telenging sendang. Monggo Ger, kula dherekaken Ger. Wong pinter-pinter kok dihapusi kok kena.
Ha iki mbiyen ndekno maling. Mula namung kok nyolong gendha kaya ngene iki bebungah sing tatamasa Sinun Prabu Ndarawati mesti tumpuk matikel-tikel. Iki nek aku ora golek ijol konangan. Iki digawa mlebu ning mburi. Lho, menika kados ki Lurah Petruk. Lho. Iki rak Prastiwi to? Nggih. Kowe saiki suwita nang kene to? Nggih. Oh ya syukur waton rumah tanggane ora kacut. Mboten. Lah pripun enten napa? Duwe kendi. Gadah. Niki semanten Pas. Tak peke ya. nggih. Tulung ngisenono banyu seprapat kendi. Niki diseni banyu. Heeh. Kowe kepuyuh ora? Lah pripun to? Lebokno ning kendi iki sisan. Ajeng kene apa ajeng mangguna-guna Ora, gak iso. nggih kula tak teng toilet. Ya, Sampun. ming sithik mesti. Gimana kan mboten kebelet kok. Ya wis ora apa-apa. Karo golekno uyah sak gegem. Oh nggih. Lomboke rong gegem. Nggih. Diulek Nggih. cepet. Nggih sekedap kok adi susu-susu to. Wis cemplungno nggon kendi iki. Nggih. Kuwi apa kuwi? Genah telek pitik ngoten kok. Cemplungno kene sisan. Kok ajeng kene apa? Wis to ke wis. Nggih. Wis ublaken duglak. Wah, lintrek kaya ngeten. Wis men. Ya, Kurawa ndo tekan kene bar do kramas terus dinahi setetes tes. Terus do mendem dhewe-dhewe. Tirta Kabulayan. Mulih. Tirta Kabulayan wis tak gembol nang kene sengara aturke Sinuwun Prabu Ndarawati. Sedaya sampun jangkep Nggih. Samenika gandeng Bapa Durna ingkang saged mboyong tirta Kabulayan. Bapa Durna ingkang kula aturi ngrumiyini. Lho, mboten panjenengan menika Nalindra. Mboten panjenengan ingkang ngrumiyini. Kakang Durna sing nomor 1, men dinggo conto Kurawa ngono lho. Oh iya Depati. Taombene. Ora ketang setetes ya Depati. Sing penting dayaning tirta Kabulayan iso tekan jiwaning Kurawa. Tekan jiwaning Kurawa. Durnaina panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan pripun kok mecucu Napa Tirta Wahyu kanugrahan niku kecing-kecing ngeten iki nggih. Saniki rada pedes ya Depati. Coba sampean. Nggih. Pokoke kudu rata. Nggih. Mangkir yen. Dewa apa nandur lombok apa ya? Kok isi lombok pirang-pirang? Isi lombok pripun? Nih lho Mang Mat ki. Isi lombok, wah gek banyune regete kaya ngoten niku. Lho, wah, panos maning jajaran lan nika Depati. Petruk mlayu teng dhuwur bentang nika. Wela kecolongan iki. Wasis tenan kowe. Lho kula ngene teko kudu ngrampung niku diasta.
Iki mengko bakal tak paringake Yai Prabu Puntadewa. Nggih. Tawanake Kancing Gelung Kusike Petruk. Nggih. Terus Wis tak janjeni kowe tak paringi dhuwit 400. Alhamdulillah. matur sembah nuwun. Matur nuwun. Mendadak nangis barange ngopo? Sampun gesang tringati nyekel harta kawan atus. Matur nuwun sinuwun. Iya. Nyo Kampanono. Abang. Iya. Kok mung siji? Kuwi pira? 100. Ngawur. Kene. Iki tak gelar duwite ya. Nggih. Tulisane ana pira cacahe? Ning pojokan pira? 100. Pojokan sijine 100. diwalik. Pojokan kene pira? 100. Pojokan kene pira? 100. Jumlahe 400. Oh, bekas pelawak sampean. ngomong dapusi kaya dagelan wae. Duwe digelar pojok ana pira? Pojok ana pira? Wah. Lucu tenan. Ngapa Truk anjur begok-gok? Dapusi aku kok. Kaya sekae Ndara Sinuwun Ndarawati iki piyai pinter e. Dampyak laku ning Kurawa Werkudara. Yo.